Sandangan nyoto mangkono Deniro Sri Harga Tandono Mangkono Mangun Sarining Punawan ngadalaken pabagi wilujeng sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian sanggar seni cahya beliau sumping ingkang ing tinti wanci punika sampun sumadya anglipur dumateng para sutresna budaya wonten satunggaling pawiwatan nun inggih dinten ambal warsa Wahyu Turangga ingkang angka kalidasa katur sungken kinurmatan dumateng satriyaning nagari panjenenganipun Bapa Kepala Dusun ingkang tansah paring sagunging pakurmatan dumateng para wisepuh panaji sepuh ingkang satuhu benawa ing pamawas miwah labdai pitutur para tamu undangan ingkang babar luhuring Tridarma sagung para kadang Wahyu Turangga ingkang bidekja raharja lumebering dumateng sedaya para seniman seniwati ingkang tansah ngluri luhuring budaya Jawi dumawah
Dumateng para sutresna budaya kakung sumana putri ingkang tansah kaampil kamardikanipun sangi sautawis salagi sapa mawa pandika kuparoh hamba matur nyuwun lumantar sih samudra pangsuma ing tanpa pepindhan hambok bilih genyo kita matur samangke tasih kathah wajang wijing ing wicara menggaing kirang trap sila ing basa kanthi linambaran pepayung ing budi rahayu miwah ngaturaken sewu agung yaksama keparengga kawula hambuka yaraning suka dwaraning kandha wunganging mradapa awit prabdapa sanging kersanipun para kadang pakarya Wahyu Turangga ingkang ing wedal dalu punika hanjang keping tata laksana adicara nun inggih dinten ambal warsa Wahyu Turangga wis dumugi wahyuning mangsa kala tumurin kodrat sing pausri Gusti ingkang murbeng dumadi yen tata titi ing titi wanci punika kula panjenengan saged kumpal manunggal wonten satunggalipun pawiyatan budaya Jawi kanthi samudaya kinanjara wilujeng datan mangke alangan satunggal punapa menggahing saing punika kalodhangan kalonggaran kabagaswarsan tansah kasedha panjenengan sedaya dalasan kawula pramila pantes sanget sumangga samiya santi hayu-hayu alhamdulillah rabbil alamin satrasipun wonten mriki kita tasnami saking cahya budaya sumbing matur agunging panuwun dumateng sedaya para kadang panitia nun inggih Wahyu Turangga ingkang ing titi wanci punika sampun kesohan nimbali hanimbali kula sakadang sarencang ingkang supados hangsi hanetepi jejaring adat budaya nun inggih beksa kanthi lumaksita ing gati saendahing luwastantara kanthi punika sanging kawula sakadang sarencang namung nderek hemayu Hastungkara mugia Wahyu Turangga tansah lancar tansah rampik lan tansah widegda kalis ing sambigala kumandang ing sajroning nuswantara lan hambok bilih nginyo kita ngaturaken samangke pagebiyakan saking sanggar seni cahya budaya sumbing ya punika saking beksan gongso waranggana dalasan samangke ungling samudaya ingkang tumapak ing titi wanci kirang mahanani dumateng sedaya para pamriksa budaya saestu nyuwun lumun ringsih samudra paksama ingkang tanpa pepindhan mekaten pamatur saeng kawula sampun tentu kewala awit ayun kadumripun lingsir tasih kathah cewet saha ceteng samudaya menggaing kirang trapsila ing basa sekawit tiyang kala namung titah sawantah jalma limrah ingkang tansah cinekat ing kekilapan lan kesalahan. Pramila punika pamungkasing atur hayu-hayu rahayu mring ulahing dayu ahayu jaya wijayanti mugia Wahyu Turangga tetep jaya witegda pinayungan ing sing Gusti nuwun kawula nuwun. Sang Retno
Angratoni ing bawana raganya
batin sapa kang ngerti bebener ing pangadah durung kelakon tinampa marang liyan ananging katentreman uga kepacikan bakal kagayuh saka rasa kang nyawiji mula aja milik barang kang melok aja nyengit barang kang pahit raga lan rupa iku amung bungkus ati lan nurani yaiku sejatining pribadi Cekap semanten atur pasukatan Sanggar Seni Cahyo Sumber Ambo bilangan pun kita ngaturaken tasih kathah kekelintuan sestu nyun luwering sih samudra paksomo nun kalau nun Paripurna